gentengan alinggo ngono. Kok panggali go iki tok gentenan. Wis ngatur ta no. Yo. Ngate koyo pacaran nyambit ge opo? Wis tenani bosen neh lho nggo. Ora enek wonge. Ngaduk. Ono kene kopi yo. Kok panggaku lho sampe. Tak dute iki lho. Opo? Wis tok barang. Gila. Duh, kene dhisik kok tak dudui. Alah ngapusi kuwi kok sedak. Aja rendek. Apa? Wis to. Delok aku. Aja. Apa delok? Aja nyedek-nyedek kowe ora mati ni gacor. Ya piye ge? Langsung malah koyo ngono ki lho ya Allah, malu galungku gak mergae. Tak ngono wae. Wis aku Mas. Mau aku nganggep ora enak wong iki. Piye? Cek tangkemmu natap lho, Dek. Wae mergae malah dar durane. Iki lho. Kowe semarai. Iki lho. Aku kowe no sing niku aku ngaduk kok. Mergae iki tenanan. Kowe wis tak slametne jaman melaratmu. Gay-gayan malah koyo ngene lho kowe. Ngadek sapa sing ono nunggu? Nyah iki HP wong loro. Iki sing ngekon apa aku salah nih. Sampai ya no entah ngene aku. Koe pancen salah. Ah, yo iki sing salah. Sopo neh? Iki lho, Bos. Ora sanjute ngoti cangkemmu aja kaya ngono. Sriko wae. Kowe petnah kaya ngono kuwi jenenge. Ora, Bos, iki lho mau tenan aku. Wis kuwi wong loro padha ae asine. Gayan lagi awet kok iso lungguh. Jame-jame laut to, Bos. Laut matamu ya ini. Cuma matane ngono jame didelok. Matamu ki jam telu. Lah matamu lek mumuni anu gene. Jam 8 iki leru. Lah gane jam iki ning ngene. Mane kerja te matamu ora nek jam ojo ngono. Iki tempat iki kabeh gantung iki. Kok kok aku iki. Hei. Nih, mateni aku kan. Iso aku pegang kepe atau salah nih. Jane kowe iki piye to? Iki bose. Wani wae mateni aku. Siap gerak, woi. Siap gerak aku istirahat di tempat pilihan. Iki bose. Ya nih, aku bosmu. Orang masalah bos Rita bene. Ojo kaya ngono. Maksudte yo, kowe iki tak kei dhuwit kudune wae yo mergae sing genah. Enek dhuwit, enek tenaga, Mas. Tak pecat ya wong loro. Lah tenaga ku yo tak pulihne kono mang, Bos. Lagi awet wis mulihne tenaga kowe mergae apa? Ngusung-ngusung iki arek iki. Ya pan. Sing usung-usung mek aku iki. Kowe jam 5 tangi. Berarti kowe ora kerja. Aku ke jam 5 tangi. Aku ke jam 5 wis tangi lho. Iki sik turu kok. Jam 5 nyapa? Subuhan. Aku jam 5 wis tangi lho. Sampeyan gak gancok. Iki piye lho nyalane aku iki? Wis, wis wong loro padha ae. Gak seneng aku ini. Terus ayo ngusungi iki. Ngusungi ning mburi. Ngusungi iki. Iki desa ning mburine. Ayo. Kowe lek ruwet kok. Kowe gak. Sing ruwet sapa aku bosmu kok malah ngruwet. Lah iki nek ning mburi nek. Atau piye? Si aku. Kena buah. Kira ra gara-gara kowe aku ra koyo ngene lho. Aku kesalahan terus manggaran. Ra sopan. Raimu. Wah karena apa tuh masalah? Padahal. Alang Leo. Ya. Kok gendeng ya, Mas? Ya ya, rayaan. Gendeng we. Daya. Apalagi kau datang kemari? Aku di mari mama kok tadi kok. Apa hubungannya aku sama mamamu? Ini kok. Ini apa? Ini pulsa kok, diisiin. Tadi kan mama nyuruh aku beli pulsa listrik toh, tapi saya malah isi pulsa biasa. Itu kan ya bodoh kamu, bukan kamu nyalain sini. Ya, isi lagi toh kok. Ini isi lagi? Iya. Bayarnya double kalau diisi lagi. Gak apa-apa kok, yang penting diisi aja, kena marah mama aku soalnya. Ya udah. Kalau gitu sering-sering aja kalau beli di sini ya. Iya bu. Aku isi lagi loh ini. Iya nggak apa-apa kok. Bawa uang apa enggak kamu? Pas kok ngepres. Tak tekak keranggut gue.
pripun lek pesenan gajian kula pripun? Seneng. Anu. Oh, iki ya Mas. Iki kok jam 3 enek Mas. Iki ready jam 3. Positif. Positif ready nggih? Nggih. Lah biasane aku makani sapi iki jam 3 Mas. Iya, Mas. Nggih. Ning ngene. Oh, lah. Nggih Mas, sepurane. Lah tenan, udah gelan kawak iki Mas ngene iki. Heh Mas. Sak joge pandemi ngeten nglantik peteng gedet Mas. Jam 12 lawan kok medang griya niku ya peteng dedet. Peteng dedet. Mboten nonton menapa niki. Temen sampean Mas. Tapi blantik lancar toh? Alhamdulillah Mas. Nggih. Ya lancar, kadang sat-sat, kadang pat-pet. Pokoknya belanja nopo-nopo kalau belanja mas. Nah, no, jenisnya iso ya cu pat-pet toh mas. Apa ya biasanya mbak? Ya, sapi ya. Nek sapi, sapi Jawa. Sapi Jawa. Sapi Brahman. Sapi Brahman. Sapi Limosin. Ya. Sampai sapi sing renek buntutnya sing buah kok ngegedi. Senengane ini kok loh. Ini kok lo belanja. Senengane siapa? Yalah, jangan ini kok. Ya, jorame ini tamu lo. Sik toh. Lah yo kuwi Mas, sapi gedhi malah. Ha, gedhi. Angel Mas, angel. Kok aku barangnya kabeh ya saiki wis tak layahi kabeh. Sing penting kabeh tak layani. Alhamdulillah nggih. Sampeyan yo sabar mentok. Alhamdulillah kula niku nggih ngeten lho Mas. Aku seneng aku nek dilempong ngono kuwi. Sabar kula Mas, tanahe. Kan aku kabeh tak ayahi keadaan ini ki pandemi ini ki kabeh aku jen strong Mas kula niku. Wong sing ra waras sih kok jek enek. Lho piye maksudmu? Gak waras piye? Ket mau aku waras kok niku. Niku pegawe kula Pak, kalih niku. Stoke gimbal, stoke untune kuning. Pegawai kula. Tak. Jadi awalnya aku ketemu karo Agus, karo Ipan ini gini pak. Pas aku isu-isu sepedahan nyantai kan, ya kayak biasanya lewat kono. Nah, pas aku arep lewat jembatan iki, gak sengaja aku melindes wong pak. Loh, melindes wong pak? Iya pak, boten sengaja niku pak. Sampai sekarat wonge. Yo ngalah. Akhirnya kula oglek-oglek wonge pak. Kula pikir sampun mati. Saking kupoe kula gerucuk banyu ngono. Delalah kok saya sadar, Pak. Alhamdulillah. Tapi aneh, sing sijine malah langsung mlayu lho, Pak. Kok aneh ngoten, Pak? Lah nggih niku. Sing sitoke mlayu, sing sijine malah njaluk sepura lho, Pak, kaya wong wedi ngono. Lah batinku tak tabrak malah njaluk sepura to, Pak. Piye to ki? Kok aneh ya bocah kuwi? Nah, bar kuwi wong njelasne ning aku lek dhek iki trauma, Pak. Biasane turu ning ngarep omahe wong ki digepuki karo sing duwe omah. Kula mesakne kan sing mlayu tak celuk. Ketoke ya urung mangan. Oh no. Nggih. Tak jak melu pisan baturi aku ning omah. Nggih. Nah, akhire ngewangi aku nyambut gawe dadi pegawe dodol pakan kuwi, Pak. Nah, ngono ceritane, Pak. Jika niate nulung, Pak. Timbang ra mergae, ngapunten nggih, Mas. Nggih, mboten ono apa. Aku nyadari nek kuwi koyo wong gendeng, Mas, ngono lho. Oh, tapi mboten nggih. Mboten, ya waras. Lumayan lah. Lumayan. Wow. Nggih. Wes, Mas, sementara ngoten nggih. Nggih, ya. Ngapunten nggih. Jenengan langsung? Nggih, kula langsung. Nggih, perlu nuwun Mas Banu nggih. Nggih, ampun disupan nggih. Nggih, ya, moga-moga. Hati-hati, Mas. Hah. Untuk pelanggan nih. Kita wong sugih kita gitu, ya. Lantik. Pan, Gus. Ki mau bapake wis pesen. Ketoke blantik gede wi mau. Gede pol. Wonge pesen 8 nguting bendina. Akeh men, Bos. Kendaraane ra sedeng ki engko. Akeh. Kendaraane apa? Wis ngono kuwi apa sih? Minimalis loh. Mereka halus. Alah, cangkeman ya, baby. Kerja-kerja ngono lho, rasaku kan lambe. Wes, Dap. Cak. Cak.
Carcur-carcur, rezeki lancar, ekonomi hancur. Anda sopan, kami sopir.